Maksudnya wong Arab ya coba takoki. Akhirnya dop iku mendingin. Ya Rasulullah kula niku menyusui. Mpun kandha teng Arabi niki kan ngecolo kula. Kula tak mulai nyusui anak kula riyen, mungkin nak badhe anak kula nyusui wis mandiri, mungkin kula balik malih. Mpun dicekel ora apa-apa. Lho pun dasar wong Arabi ra nurani. Bareng perjanjian dengan Nabi. Ya, Mas. Oke ya. Maksudnya ya tetep ra empati terus dibebasno. Lho gak ngenes piye. Akhirnya mulai nyusui anake balekne. Ya saiki gelem mbok cekel. Yo gelem ae Arabi lho, subhanallah. Lho cara aku kan gak sida. Arabi ora santai terus. Iso nyape iki. Lah mulane napa maro ainal isa hanat bisura illa ilaika. Ya terus dadi ora ono nabi kecuali ya dadi tumpuane para hewan. Masalahane dibak iku luar biasa wadab wal ghazalah yasadani laka birrisalah. Ya eling-eling ya. Dadi wong iku kudu untuk respone alam. Napa untuk respone alam. Nek dhisik nabi nak roh pitik kluru iku direspon apik. Pitik kluru iku mergo ana malaikat, kok anak hikul khimar mergo ana setan. Jadi dulu era nubuwah itu semua perilaku hewan dikaitno samawi. Paham nggih? Biyen era waras. Apa? Era waras. Tapi kan kamu itu iso kluru. Wah, wong turu kluru tek bioblok. Seribet-ribet misalnya. Mana kula ngakoni hakul yakin dibak itu luar biasa. Mulane Sayyid Ali ketika ngaris itu turun nginduke kitab dibak. Yen dibak itu duwe sisi. Tapi senerangno iku kudu koyo aku. Senerangno kowe wis gak karu-karuan. Maknane wis bingung. Dobwal huzalah ya sadani la kabir. Oleh nyekseni piye? Kok iso ngomong piye? Iki lisanul khal ta lisanul maqal. Malah tok kono barang bocah amatir no. Amatir. Ya eling-eling ya. Dadi zaman Abdul Muthalib iku wis ana nubuwah, napa? Nubuwah iku ya mau mergo jek dihinggapi utawa didakok kalian nure Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus kunane kuno ketika sengketa itu tidak bisa diselesaikan secara rasional, iku milih nglibatno hukum alam. Mulane innama ta'irukum ma'akum inna tatayyarna bikum. Dadi barang itu salah lah, tapi nak digawe pangeran iku ya pancen normal. Tetap salah tapi tetap normal. Ketika manusia logikanya enggak bisa dipercaya, sing gampang dipercaya ya alam. Napa? Alam. Mana kula nate bayangno, meskipun kira walillah tak terangno. Wis kira walillah tak terangno. Uang itu iso pinter, itu sebenarnya tanpa akal. Misalnya kok ini contoh paling gampang. Iki tak gawe contoh sing ora walilah roh. Tapi engko nak wali luwih roh. Engko kowe roh dhewe nek suwaye dadi wali. Wah digradasi ora. Daftar rotok wis kangelan ya. Ngene apa meneh nganti ditampa. Daftar rotok itu. Misalnya ngene, wong paling bodoh iku nak ape udan ora ungkep. Allah desain tubuh manusia kalau mau musim hujan atau mau hujan itu ungkep. Padahal dia ora kepengin mikir ngono. Rata-rata bener gak? Bener kan? Padahal itu enggak ditemukan akal. Tubuh kita itu disediakan sarana oleh Allah untuk merespon kalau mau ada hujan. Sungkep, lalah ya udan tenan. Iku ya la'an aklin wala kada wakada. Nah, alam malaku itu yang ngono. Ketika atimu iku mu'allaq billah, iku alam malaku otomatis membuka diri. Kayak sistem tubuhmu ketika sehat, iku apa ana udan iku ya ngrespon. Tapi nak sistem tubuhmu ora sehat, bermangan rompi kira ngrowokokan terus bengak-bengok, terus bareng ngono ungkep, mari bermangan sate wopo. Jadi padahal pas mau ungkep faktor apa udan, tapi dekne nafsiri ini mari bareng mangan sate. Iku wis error iku. Nah, kera iku luwih jujur. Macan luwih jujur, malane dhisik ku titenane angger Merapi ape gempa, iku titenane kera hewan-hewan turun. Dia sudah tidak nyaman dengan Merapi yang mau letus. Nah sebetulnya kita sebagai manusia ya lebih dari itu. Ya mau misalnya api ono udan itu ya. Mana kalau bolak-balik cerita tentang beberapa nak sama lali ya kebangetan. Kalau nanti diceritani pendereke Mbah Durrahman, Mbah Durrahman buyut kula, buyut kelima saking kula. Sakjane wong iku bodol lah ya pinter, semua ternyata itu. Saiki dina apa Mas? Kemis ya. Misalnya Gus Afif darani siji Ramadan ku Kemis. Ki Mansur darani Jumat. Ya amang setu. Rodok bulet iki, setu. Sakjane netani bener ku gampang.
Kan kadang-kadang perbedaan kita kan sampai 3 hari. Imam Nawawi hanya mentoleransi 2 hari. Nah, sakjane kena kepen awam-awaman. Bodho-bodhonan ya ora usah nganggo ijtima, ya ora usah nganggo falak. Jenenge bodho kan cerita bodho. Partai mayoritas gitu. Niteni bener ora gampang Mas Afif. Hitung saja 15 dari tanggalnya Gus Afif. Kemis kan? Ternyata Kemis yang 15 dari Kemis, ternyata bulan itu urung buderser. Malah trennya itu jek 13. Ah keliru berarti sing ngitung Kemis sih. Mergo ternyata pas sing cara Gus Afif 18 pas buderser. Artinya mesti ada alamat fisik. Gak usah falak. Nah, Ki Mansur meleset sithik, sebenarnya amang. Tak contohnya bener ya sampean Habib ya ribet ya. Masih santri kula mulai cilik gak gelem nek contohnya sing salah ra gitu. Nah, ternyata nak dihitung kok setu. Mas. Mas bunder. Gus Afif wis tanggal 18. Kelewatan kan? Artinya apa? Kita ndak bisa falak pun ada ilmu bodoh untuk ngecek sing bener Kemis, Jumat, Setu. Idah yo ngono, aku ndak balik. Mulane kula niku pengagum Quran. Sangka paham. Kene apa idah iku kok 3 kali masa suci cara Imam Syafi'i. Salah sataku. Mergo nak hakikate meteng, iku 3 wulan wis ketok. Mulane idah iku rak gampangane loro ning bab iki. Salah sataku utawa nak meteng wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadna hamdan. Rungokno tenan ben kowe tambah kagum mbek Quran. Nganggo ilmu bodho mulai iki bayang nganggo bodho-bodhonan. Kan nak wong pinter bayang bodho ku iso ya. Sing ribet wong bodho bayang pikiran. Gampang di. Biasa bodho lah. Nah, berarti wong pinter bayang nang bodho kan gampang. Aku ora lah ngene Tuhan aku pidato apa kan iso. Nek Tuhan bayangno dadi wong alim maca kitab kan mikir. Iki macane naam ta nikmah yo. Apa namun ya. Ribet kan? Ribet kan? Rungokno ya. Iddah, rungokno masalah iddah. Kan wala yakhilul lahunna ayaktumna ma khalaqallahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Sause salah satu guru ya. Saiki hitung. Iddahe mutawaffa anha zaujuha atau mutal. Nak masalah hamil kan sama, nggih, ning bab hamil kan sama. Tapi ana sing enggak sama ning bab mutallaqat sing sitok salah satu guru, sing sitok gawe pola umum arba'at asyuri was. Saiki hitung. Itu nganggo bodho. Wong nak meteng tenan, 3 wulan kan blending. Wis blending, wis bodhone kaya apa tetep blending wong 3 wulan. Apa menak bapake godhut kok Gus Afif ora. Wis bapake langsing lahir tetep nak 3 wulan niku wis blending. Nah, kalau iddah itu dibikin 3 kali masa suci, polanya kan jadi 3 bulan. Artinya apa? Kalau pola 3 bulan ini selesai, kok ndekne nyatane iddah bil hamli, kan wis ketok. Nah, iddah bil hamli iku ya sodek iku iso go bodoni. Mulane Quran ngendikan wala yakhdulahunna ayaktumna ma khalaqallahu fi arhamihim. Misale ngene, tukaran ya. Kowe cek rukun mbek bojomu bengi iku mbok jimak, wong jenenge cek rukun. Ya. Rino delok HP-mu ana gambar penyanyi dangdut. Utawa walian ke delok HP-ne bojomu ana wong maco. Terus kowe cemburu megat. Kan kemungkinan cemburu sing lanang sing itu umume. Iku awak rukun. Padha eleke ora gampang cemburu. Kula sering nggih semare tamu. Gus kula cemburu, bojo kula ngeten-ngeten. Lah bojo mah yo nggih mboten wah wong aneh. Ora ayo cemburu. Elek pegatan nak wis ribet. Wong aneh. Itu elek cemburu aneh. Aneh. Artinya iso wae bengi dima rino pegatan. Nah, pilihane wong pegatan ya. Nak muni hamil kan idahe 9 wulan. Makanya Quran itu cara Jawa, cara oleh dibahas ana Quran wis mikir. Potensi ngianat itu tinggi. Cah wedok kan mangkel wis sampean. Jenenge pegatan kan mangkel. Rungokno iki cerita ilmu bodho. Tapi mesti bener. Ora mungkin aku salah ning bab iki. Mergo aku makili Quran ning bab iki aku makili Quran.
Anak misoi kowe mungkin salah. Mungkin tapi nek iki mesti bener wong iki Quran. Cuma tak terangno model ilmu bodho sih. Ya tak terangno model ilmu bodho. Wong pegatan ku mangkel to. Enggak jawab. Mangkel. Berhubung mangkel, gak seneng cawe itu nisbatul hamli ilaika. Urutane ngono kon terus. Iki ra ono ning tafsir wis dibeneri. Jenenge mangkel kan gak seneng. Nisbatul padahal ki bengi bar mbok jima. Jimake wong bingung langsung dadi kan. Nah berhubung mangkel iku gak gelem nisbatul hamli ilaika. Akhire takoki bojone, "Nduk kowe pegatan yo." Meteng gak. Mangkel mergo. Lha mulane aku iku kagum tenan mbek Quran. Kena apa Quran bakas cak iso cah wedok aja geman menyembunyikan kehamilan. Aku dhisik kena apa ana larangan iku. Mergo konteke mutlaqat ku mangkel. Di antara ekspresi mangkel gak mau nisbatul hamli lazal. Mangkel wae. Karena apa kok begade jiwa mangkel. Wis ngono didelok pola. Wis mangkel. Relek kere pola. Terus wis mangkel kudu gowo manimu iku mangkel kan. Maka potensinya tuh ayak tumna makhalaqawa fi arham. Potensinya itu dia kitmanul hamli. Jadi cara wong rai man iso nyuwun sewu digugur. Mergo ben rai iki selesai. Raine bojone lho ben gak ono apa ya turunane. Iya lha anak iso ana cara wong nakal kan milih digugur. Mangkel kan. Lho beda mek mati. Kena apa ning mati gak ono cerita iku. Mati iku kan kadang pas api-api. Ono herune. Jadi gak perlu dikandani ayat tumna. Tidak pegatan. Wah ini Quran kondang kan. Lho kira ora rasane paham koyo aku. Mana? Dadi aku. Aku mau Quran itu. Mulane kowe bayangno dadi aku ya. Dadi bayang. Ayat tumna iku mukjizat. Oleh ngancam pangeran ingkunna yu'minna billahi wal yaumil akhir. Mergo potensine iku gugur ya cara ngono. Lho mangkel ki Mansur jadi pegatan ora mangkel iki. Misale kono lagi seneng kowe mbok pegat ya mangkel, lagi gedeng ya mangkel. Kok jenenge pegatan itu enggak menyenangkan. Potensinya dia enggak suka yang berbau kamu. Lho semono aja mana. Enggak suka berbau kamu, yang wetenge ora raimu. Kan harus dihapus bener. Jadi aku nak maca Quran ya Allah, sadaqallahul. Jadi koyo ngono. Nah, tapi kenapa pola iddah itu 4 bulan 10 hari, nah mutafa'an hazau juga terus kira salah satu kuruk 3 kali masa suci, terus watul hamd. Polanya sama. Artinya apa? Nak iddah taruhan pertama itu 4 bulan 10 hari misalnya nak manjan meteng yo wis ketok, utawa 3 kali masa suci nek wis meteng. Intine pangeran nganggo ukuran umume wong. Padahal andai kan dijima ge bengi, cara ahli medis 2 hari atau 3 hari yang ngerti ku wis hamil. Tapi itu tidak boleh jadi intinya awalnya bilang bodoh ya Masya Allah. Jadi mulai aku ora gedeng wong bodoh pangerannya kadang nggih ukuran iki. Dong ya. Mane berbahagialah kalian kan. Jadi ya pangeran itu sayang ya wong apa? Ambek wong bodoh. Ukuran sing dienggo wae sing gampang dingerteni wong bodoh. Dia tak ngenangen ya. Kok iso oyak tumna ya tak ngenangen. Iya pegatan wong mangkel. Lah anak dekne ngaku hamil, apa meneh jimak ki bengi. Tak takokno Gus, karena ini istiqra. Dalam hal ini aku niru Imam Syafi'i. Tak takokno mak-mak sing wis isin kan mamak tuwek. Nak perawan kan isin, ibu-ibu ya isin. Takokno mamak tuwek, tak takon. Mak, nak sampean hamil iku ya krasa, Gus. Bahkan jimak dadi mbek ora wae. Krasa. Jadi gak mungkin cah wedok iki gak ngerti raine bojone dadi wae. Ya iya lho, nak mungkin wong liya kan ngertine. Nah, makanya ini nah. Tapi hukum itu butuh muta'aruf. Nah, berhubung muta'aruf harus diketahui publik butuh blending. Tapi objek yang dijimai sakjane kan ngerti. Dadi ta ora kan? Dong to ya. Udah pinter iku. Wis aja. Mangane dielingno pangeran, nduk aja geman ayat tumna ma khalaqawa fi arhamihin.
Lah terus pangeran pinter oleh ngendikan makhlaqallah fil arham. Mergo ben ora mangkel. Wis akeh mangkel bojomu lah sing gawe ku aku. Dadi lan pangeran ora kok. Hasil jima gak oleh muni. Makhlaqallah. Wis anduk kowe mangkel kowe piye mukminah. Kecerewet lah iku mukminah. Kowe aja delok raine bojomu. Sing gawe iku aku. Mane pangeran cek pinter ya. Makhlaqallah fi arham. Oleh muni ora hasil jima. Cara Malaysia korban lelaki ora oleh muni. Makhlaqallah. Terus ilmu ini kira butuh bala ora butuh tafsir, tapi mesti bener. Tapi ngomong ben aku sik, sampeyan kena pinter gak apa-apa. Ya lagi oleh. Balik pokoke langsung laris ngono ya. Rasa ngomong jelimet-jelimet. Jadi rungokno iku Quran. Jadi mulane cara ulama-ulama dhisik iku termasuk Imam Ghazali, wong sing atine bersih iku maca ayate Allah iku kaya kalmirah sing ngepasi sing dikaca. Lah qalbul mukmin iku mir'ah. Dadi misale aku kaca ning kene pas ambek Gus Safif. Ya rene Gus Safif ketok sempurna. Masalahe loh mahfud ning kono kok acamu ning kene. Ngono lho maksudnya. Dadi wong mestine normale wong muka safah. Sekali qalbune pas. Wis gak soda, gak kakean seneng dhuwit ha. Terus gak orang adol agama pokoke apik lah. Kira lagone wae. Wong nerangno ilmu ra mutu biayane wae ra. Ayo ya mir'ah kaca gak soda gak tasda terus aras ning kene dekne ning kene ya pas dadi normale wali ku ya ono terus mok karek ngepasno kaca dadi kacane bersih sik paham terus dipasno iku terus mulane ittaqu firasatal mukmin fa innahu yanzuru binurillah dadi ya bi inillah ta binurillah dadi normale ku ya jadi nak delok kontak iku wong sing ora wali ku sing aneh ngono lho. Normale wong wali kabeh. Normal iki bakas normal. Iya bleset Kak. Lah iya wis bleset burung. Yes. Dong ya. Dong ya. Nah, tapi Allah iku tetep sakake mek kaulane. Terus gawe aturan sing gampang didelok. Metengu sing muta'aruf bainahum iku ya kudu blending. Lah terus digawe ukuran salah sataku utawa arba'ata asyurim mesti ketok blending. Padahal cak wedok iku asline ngerti nek idahe dekne kudune iddatul hamli. Wong bar dijimak bengi ku ngerti nek jimakan dadi. Tapi dekne pura-pura. Pura-pura ngaku gak hamil menawa dekne terus gugurno terus nganggo iddah. Salah sataku. Karena salah sataku kan polane 3 bulan. Wah umume maksudnya kan 3 bulan. Tapi nak ada yang iddatul hamli 9 wulan. Lah nak bayine ndablek. Lah nak bayine sing alim kan 4 tahun. Tapi ora ngaran. Bayi produk iku jalur. Dong ya. Jadi artinya ngene. Agama ini juga menyediakan sarana kanggo awamun nas. Lha saiki ku do debat Kemis Jumat Sabtu ku sing bener di awal Ramadan. Sakjane wong paling bodoh lah iku iso delok, ora usah pinter-pinterane mau. Ternyata 15 sangka Kemis iku bulan rong bunder ser sing cara Gus Afif 18 pas bunder kan melenceng saiki kan ada alamat fisik, tapi kita kan ndak mau. Dong ya. Ya lumayan terus semacam. Semoga ben tambah sayang ning mbah-mbah sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya akhire wa daraba fil bab al-ghani iki terus kenapa Ka'bah itu kaya? Paham ya Amang ya? Kenapa Ka'bah itu akhirnya Fadaraba Abdul Muthalib al-Asyaf baban lil Ka'bah. Kaya apa Abi Abdul Muthalib? Dekne kan untuk pedang-pedang sing materinya itu bagus. Terus cara saiki dilebur ya terus didadekno pintu Ka'bah. Jadi pedang itu kan bayangno dhisik kan ndak banyak besi, pedang itu barang mewah. Materine kok tembaga iku dilebur terus dienggo materi pintu. Dadi kemangane sing jatah Ka'bah dikekno Ka'bah, sing jatah pribadi ya dikekno. Saking Abi Abdul Muthalib. Iki bakas wong apik ora usah nuntut. Berarti putune kudu ngono ora usah ngono. Ora usah terus delok kowe. Piye. Bocah ora sopan wis biasa. Ya dadi Fadaraba Abdul Muthalib al-Asyaf baban cara saiki apa dilebur ya terus materi ini dienggo pintu Ka'bah wa daraba fil bab al-Ghazalaini min dhahabin. Jadi kamane
Jadi pintu Ka'bah sangka emas iku ora era Fahad, ora era Abdul Aziz. Zaman Abdul Muthalib iku pintune kok emas. Mergo menemukan dua ghazala ini min dzabin terus pilar kusen-kusene kok materi asyaf mau. Tapi intinya iku lomo ya, iku intinya iku Abdul Muthalib iku lomo. Terus saiki go tuku HP. Kira-kira lho cara untuk dunia rapi. Jadi nanti sejarah gitu kan kita kan kayak Nyun Sewu kadang terbodohi ya seakan-akan pintu Ka'bah dari emas itu Nyun Sewu kebaikan raja-raja sekarang ya orang perasaannya orang kan iya yuk baru kayak ngerti alhamdulillah ya. Padahal wadorofa fil bab terus fakana mongko ana sapa Abdul Muthalib awwalu fakana awwala dzhabin khuliyatul Ka'bah. Fakana mongko ana apa dhahabu Abdul Muthalib awalu dzhabin kawitane emas khuliyat kang den hiasi hu kelawan dhahab apa al Ka'bah. Jadi jelas ya. Jadi pertama ono hiasan emas teng pundi? Ka'bah iku mergo jasane Abdul Muthalib. Fi ma yasumun sumain Abdul Muthalib aqama siqayata Zamzam li hujjah. Jadi gamane jasane Abdul Muthalib wis sempurna. Zamzam barokah dekne ngeduk ulang. Pintu Ka'bah mewah ya jasane dekne untuk aset. Jadi gamane ngeduk Zamzam untuk loro kan. Untuk siji sikoya, loro emas, terus dibalekno kabeh ning Ka'bah. Jadi kita bangga bi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Encen mbah-mbahe wis wong luar. Jadi ora oleh Nabi lahir kaum medhit ora oleh. Intine itu wis bener, ini sudah benar. Muni Al-Fatihah. Ya, karena umatum. Iya aman karena umat. Terus niki napa? Kula niku sampai lupa jumlahnya. Mbah Mun nyebut Abdul Muthalib niku saking mahabbai beliau. Tiap pidato sering cerita sinten Abdul. Karena Nabi itu mboten nate di rumah Sayyid Abdullah. Mulane Nabi itu sering ngendikan ana nabiyyun la kadzib, ana ibnu Abdul Muthalib. Padahal hakikatnya Nabi mboten bin Abdul Muthalib Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Tapi karena yang rumat itu Abdul Muthalib, Nabi sering dipakai istilah ana nabiyyun la kadzib, ana ibnu Abdul Muthalib. Terus ditiru beberapa ulama. Qala Muhammadun wa ibnu Malik. Fa inna Muhammad bin Abdullah lagi bin Malik. Jadi fa Malik jaddu. Terus kados nyuwun sewu sing terkenal Sayyid Umar Hafid. Hafid kan Umar bin Muhammad bin Salim lagi bin Hafid. Jadi wong iku wong sing ora nyongkone kan Sayyid Umar bin Hafid. Jadi banyak istilah. Jadi kena di bapak ra jelas ya langkai wae anut. Tapi nak ra jelas kabeh Adam itu. Sewen. Bapak gak jelas, mbah gak ngangkat. Bulut gak ngangkat. Wis bani Adam. Ya wis. Tapi apapun itu kita tambah bangga be Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa kaifala wasayyidul akramu sallallahu alaihi wasallam wasitatuhul muntaba. Artinya Nabi ini figur yang dididik orang-orang seperti itu. Orang-orang yang menanggalkan semua kepentingannya demi untuk Ka'bah. Jadi kita sobayang koyo Allah baiknya Nabi karena dididik orang-orang yang seperti itu. Mane cara berjanji pe wa kaifala wasayyidul akramu sallallahu alaihi wasallam wasitatul muntaba. Mane pinak maca tiba berjanji fa nasabun taksibul auladi kulahu qalla tadha nujumahal jasa habada ibtu sudati wa fakhari antafi yatimatul asma. Jadi khuliyatu Ibrahim hakadha. Jadi ya emas dan bagus. Khuliyatu Bani Kinanah ya hakadha. Sampai Bani Hashim sampai Bani Abdul Muthalib. Mane wong kudu roh. Jadi kena apa Nabi itu spesial. Ya karena mbah-mbahnya seperti itu, didikannya seperti itu. Nah, misalnya Nabi itu sembahyang untuk emas baik dewi, ribet kan? Ayo ben kowe tambah mahabbah, jadi mahabbah mbek Nabi sing lurus ngono. Kayak kula nih lurus nih, maksudnya itu roh. Nah karena Nabi itu dididik Abdul Muthalib, beliau nak istilahkan dirinya itu ana nabiyyun la kadzib, ana ibnu Abdul Muthalib. Abdul Muthalib ya tadi yang sampean cerita. Jadi lane kelebihan sira Ibnu Ishaq dan itu sering dipelajari Mbah Mun. Jadi mun kula cek hampir semua yai kalau cerita tentang sirah apa
nabawiyah itu hampir bisa dipastikan mu'dhamuha niku saking hadis. Kula dongane bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illa antal hanan al-manan ya samawati wal ardi ya anna risana nahnu wa zurriyatuna man ahabbana rasulaka muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wa sallam yu'allimu kitaba wa hikmata sayyidina kantal aziz wa ma ja'alna mutawaddina fika mutahabbina biman tabari waj'al himmatana illa fi ilahi kalimat salawiyya wa talkhimatan wa khidmatan mubarakah mahfuzan min tikmar'iyyan fi ayri ayatika wa mahfazna fi hifdika wa ana fi ayri ayatika rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah sallallahu alaihi wasallam Muhammad sallallahu alaihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in